Tok. Saya tanya kiper. Apa? Ngambil ya? Walah. Poin 2, Bos. Wis kena. Bek. Wes, Bos, Alah, jurak nek diadati nggo. Malah jur ki nggo. Jur menak malah rasanya aja. Poin 2 terus. Oke ya. Asu menuju para ikan. Iki lho. Cuy. Jono iki pengen nglatih aku dhewe. Iki, klop. Poin itu, poin 2. Poin 2, Mak. Jono ki ndi to? Bah, terus tuh begini kok. Poin 2 kok. Kak. Kuwi. Alah. Den kata apa piye? Poin. Ceklok murai. Ngulang nyampe cilik. Krungu. Sing mati ki ajan. Ki lho poin 2 ki lho. Berarti ucul rene iki. Wong kok suwine batere teko arep. Berarti ning kene iki lho. Abe. Nyampe segede-gede. Ngomong-ngomong. Oh, kemajuan terus. Jelekit ya. Omongnya ning ban-ban ae jelekit ini piye to. Gak suka aku. Gilena le. Kogong kae lagi. Yo ora tau wijane daging. Tak ane anu saiki, Jal. Arep iki. Oh, ini Mas. Oke, Bos, poin kedua, Bos. Tunggu poin ketiga. Gede. Ayo. Semua terus. Kena no. Gede. Iya toh. Enak ya? Orang cepat. Iya toh. Dia di rumah. Jalan cepat, Le. Cepet Le. Kan itu diang. Enak kayak cepat. Nyangga iya, Mas nyambe ya. Mas komandan nyambe. Komandan ya loh. Nyonggai. Iki orisinil iki. Naik ori. Lontres. Ndi dah? Eh? Oh, lawannya iki lho bae kok. Lah iya wis ro kok kene ketok kok kene ketok. Saya tanya kiper. Kok langsung toh? Angel, Bos. Gone kira sembarangan. Wes, enak aku. Guys, so terus hinggo. Mana? Ayo. Ayo, wes dipamu kok kono. Gede, Mak. Gede. Boyak terus ciblak terus. Ketoke. Ciblak terus iki. Diam. Lagi nyebreke wae ya bias ngapa to iso sini.
Oh. Gede mak ki. Udah kok mau upit-upit ya. Mengko malah kayune nyuwi blandas. Ora iso. Tres. Rene mak. Penane Tres. Awet lu nyampe. Sogrok mak. Nyampe ki dasuk malah ning kono kalau. Ah, kalau mana kena muncul jadi. Berhasil dicekel keplak-keplaknya Tres. Kayu ini gapuk kak. Ora rawi kayu terus nih. Anu ya rawi sagrok ya. Ya. Dilo ke anu aku iki. Asune iki apa ta? Tiper iki ning isor iki. Ning sore wis mending. Karo. Apa? Di cici lewe apa to? Mau iki buang ke pasir wis, guys. Yang aki, Jon. Aku wedi ya, Jon. Wedi timbedene apa to? Coba. Nyambik gini ngono kok. Iki lho. Ya. Nyambik ku ya. Siap lo. Ya, asu wis siap. Kasumu cicimu lewi apa to? Sini. Kang ngomong wawat ya wis. Siap. Ayo le, muten le ya. Ayo le, muten le. Yo ngabrek wae Tres. Wis to. Siap. Baru kena Tres wi. Dhuwur deh. Jon, siap Jon. Jon, wis siap nih. Jon. Aman, Mak. Siap, ya. Awas, siap dulu. Rok Tres. Baru kena wi. Kalau Bram, jangan kalau. Iya tapi. Rok. Terus. Kamu yo. Nyampe dia malah giring. Tibla wi. Lah kok malah kok turu kan to? Hei, kalah terus bacok. Terus kamu yo. Sikat. Oke wes, wes. Oke, Mak. Halo. Bener, Jon. Iya to, Ki. Ora tak ketok-ketokno iki. Kok kebenet nyepet kawan. Masuk ki lho. Takon aku. Ha. Sikat. Poin, Bos. Poin ketiga. Oh, lah mikir riri kuwi to terus. Tak kira ring ngisor ya apa? Alhamdulillah. Poin ya, Bos. Poin ketiga, Bos. Oke, videone Amor Bos gue lanjut ning andinge spotter tur surak ya. Cuili Daki Tris. Baca Tris. Cilik pek, Mak. Wis kita apa-apa dari gowo. Apa tok iki? Penting mulai abot. Ijek kita Ayo. Ya ayo mangane digowo nek padha. Wong urip lho. Iya 5. 6 tadi. Jam 5 kok. Wes rasa bako-bako wong nyampe Gimana? kok. Selanjutnya, Bos. Poin kelima.
Popo galipo, menteng plumpuk. Oleh kata saya kayak. Oh, cek. Hari ini kita istirahat. Toh. Ngopi karo Mak Amse. Bantote buka. John. Yo kiri nih kene kakan nggo. Butuh di video terus. Wes Mak, wes. Oke Mak. Wes, takut aku asu. Syukur wonge bakal ler. Bature leren iki mbok yo sing anu. Wes. Oh, takut travel. Poin kelima. Oh, juga wis ke atas to. Atas di batang ora to iki? Lah, dhuwur ya apa ta? Mau karek mangan lho. Oh, dhuwur ya. Dhuwur dipangan dhuwur. Itu mate to. Ya, tergodak karo kok malah ngulih atas. Oh, ada bini ya sih. Ya kaya karo kowe to, Cok. Saran saya ya. Iya. Kopi zombie karo rokok saya lah. Pikir enggak kuat. Kelas. Mat ya. Wih, Istirahat, Mak. Istirahat. di kan dulu kan. Kebetulan lanjut kok, Mak. Kulit sih ta. Ngambet dia, Mak. Kene awan dilek. Niki malah munggah. Enggak susah ya. Ya wi. Apa ki? Apa buat ya? Tasim 10 pas. Ya, ini paling satu. Ya. Dari panak. Tangannya yang guys. Ini nyapa ta betul gowo. Oh, nyampe. Ora pengen. Garangan, Mak. Di to ke mane? Dewe nang ngarep ngono. Wis kira nek kono iki. Iki mlebu ya. Di to, Jan. Kamu. Bisa gitu iki rong. Rong. Orang ya. John. Awas gede lo. John. Asu Nek, burung enak nyemplung. Burung enak nyemplung. Woi, bayi medun. Yo. Di kecil aja. Yo, lumayan. Oh, ini kok. Ja. Niki sih. Ja. Ayo.
Enak ora to le? Belok grup ya dikondi. Bruk lho bos, sampai ana yang pedot. Bengah londo mbiyen. Jaman biyen iki nggih apa aku bos Arjono. Tapi terus teko ngene iki dadi bruk itu kok ngene iki. Terus direne wes sakmene. Bocah kena nggo lewati apa jenenge? Apa jenenge ngene kae? Lewati tembak-tembak nang bos. Jadi ngono ae wis. Niki dadi nek bangun ki ngene iki bos. Iki mbiyen nek ngecor dino Senin karo Kamis bos. Ngene iki. Yo lerene kene iki adum. Kawa sembilan sama embangun kayak iki ya. Apa embangun nggih? Teko kali gato. Lah yo tak omongi penonton iki. Iki mbiyen sembangun aku, tapi danane entek terus laran sik jere ngono. Juga sido bos. Kisah kira gue njero wis nggaruet. Lah iki yo apa to iki? Ini sudah apa to, Guys? Sikil barang belum mlaku abot. Gedeng-gedeng Pak Jon. Kan lagi kilan iki lho. Matane am digeg-gegek apa to? Kurang angel konane. Lah lah ya padha ae. Ngeri ini buruan. Dia sumber bos. Beralami. Ya apa gas pasunan? Sikil nek sumu. Kalau buat mek merotot ketanmu. Golek sing cilik ngene iki. Enak aturane. Ora. Gede ya. Sum. Sitok pada tua. Saya tak bening wong kula engko kabeh-kabeh nyekel malah butek. Aku ane terus. Aku ada di cangklong yo. Aku ane nang. Ya jan tak krasane ya. Di ngono bos. Pas apa lho? Di ngono bos saya nguras ta. Dadi ngono bos. Nek tadi kakek betul. Masa asin. Alah nemen jadi stres. Asin terus. Lambing keringet langsung ngombe kok. Ora sampe. Cok asin gak beneran nggih. Ya. Udah tidak soto. Ayo kena iki. Saya toleransi asune sih kesel ya apa to? Pepper mansap ya. Banyu. Wis asin ya. Nah, alam.
piye dilanjut meden pon ning ndi to? Meden terus. Nek demi kono. Konet enggak? Hah? Enggak konet. Ya, terus ora to? Terus ora apa-apa, aku siap to. Aku siap to. Iki Tapi waduh, Mak. lerok ngerti wae. Ada apa to wong mlaku lagi rong kilo. Oke, piye Mas Joko? Piye aku? Piye, Mak? Ayo to. Ayo gak yakin kok. Weh. Lah aku barang wong wis kuwi Wis mulai rembuk. Ya. Mulai rembu berarti dilanjut terus. terus. Ini sik Apa ki anget ki? banget gak apa. Jadi ya piye? Mati kaya. Kita tak zoom anu, tidak. Tiga apa to? Terasak. Entar apa? Ini gak mangap. So. Iya. Yo, ngono nek. Sak kesuwen malah gak ngoleh nek. Wah, masa godhoe kena rawe kengke ya? Apa? Berjati. Ora. Enggak kewer berarti yo karo.